Dina Elbu de turu genten. Nek ingsun turu turunku dong padang bantalku kitab Al-Qur'an dan buku semantoket. Lemekku penetep iman kemulku Nabi Muhammad dinanjing ngono ala dirso malaikat. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nek mm -hmm. di ngapura Gusti Allah pangeran sing ngabuli. Asine mboten usah diketoki. Ya, ya niku wae dijipik mawon kali kemiri niku. Kemiri, kemiri ah, digoreng, kemiri. gitu. caca pitu segane sak entong, eh, sak pucuk entong kemire ini pitung putir iya segane sak pucuk entong miris yang ngungkul ini iya iya sak pucuk entong, terus? ini terus di, di goreng sampai gosong terus dulek mari duluk doser-doser no? iya tentu segane sak pucuk entong, dulek malis terlembut iya kata saudade iya iya sampe gelintir itu, terus baik yeah. Kena peng, pengen terus. Ma anak kencing manis. Ni ku kena kecekel. Di ku tes tu senggol dua manusia. Rahayu, baca. Rahayu, yeah. rahayu, rahayu. Uh, Manggen ten dalam negeri ini pun bon pinter tahun baca. Kira langkung gak? Seket. Seket tahun. Gak seket. Mencil gak? Gak. Oh, kenging nopo kok milih urip piambaan ngeten iki, Mbah. Ini oh. kuket ket alit buatan kepimpin wong tua jalur kit mengkurep red ini ke darang darang Bapak Ibu sampun kapun dulu. Sampun. Oh. Sampun. Jin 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 jin. ningali ya nu ningali wedangan wedangan panjenengan kan remen sangat ya. Niku riyin jenengan nate merguru ten pundi, Mbah? Mboten ngen ten gurune Oh. Mboten gadah guru. Kit alif nggih ten Alas. pitung taun ku Mbah sampun nulung wong. Dereng sunat niku. Sampun nulung tiga. Sampun. Ni Engke nek mboten purun kula diinteng-inteng. Nah, hmm. di lari alif yeah. niku kula ajri to? Nggih. Miret nalas Nggak ala seseng di pabrik wawusin di ngunimba. Hmm. Nah ini, pabrik limbah. Hmm. Nolong tiang nopo bahan ibu, gerak? Nggak, kadus tiang kelangan, tiang gerak, tiang nopo bahan. Dia cara... gila, dia gendeng ini. Cuma Nek nolong ini nggak, kalau terapi kali tawon, suntik tawon ini. Ini e. ngajari Sinten, ngajari nolong damel terapi tawon. koten nenten. Udana nggih piambak, jembah piambak nenten. Merdaken Mbah Kiambak, kurbaning Mbah Kiambak. Oh. Napa mawon? Wis saras, Mas. Nggih, nggih. Oh. Kados pikiran mboten genah-genah ngeten. Enten piang edan dipotong riki, Mbah. Wasta, sakniki kok dijak Tapi nek enten piang gerah napa Iku jenengan apa akan mbah biasa nenek enten tiang-tiang gerah ngoten iku mbah. Nggih kuwi tak jenenge ngoten. Okay. Nggih. Jeneng kan kula pekno godhong niki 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 ngoten. Oh, langsung jenengan arani tombone niki to. Nggih, jeneng sampean sinten? Nah, niku. Uh Kan menurut dotanan Jawa niki. Hmm, niku napa mbah niku? Niku lumune jenengan. Nggih. Oh, Jimat Kalimasada. Nggih. Riyen niku nek diulang bapak mboten disukani Yeah. Buatkan wantun ngulang mbak. lho mm -hmm. Loh, kueku kok tak ulang. Kau ini kunya kalau waktu udah di jimat, nah kalau kayu udah ditekan gak wani aku ngulang awak. Kau ini kepengen belajar-belajar. Suwengi. Kuduk mari suwindu belajar di sini. Terus mbak nyolong dadu. <laughs> nyolong dadu pun umur 10 tahun punan. Yeah. Nggak. dadu di kupang tiang kula pendek. lah ni ku semer akhir-akhir Niki empun mpun tua niki kok seget gambar dadu ni ku kula nga didik, nga didik, lah ni ku dadu ni ku, ilmu ni dadu dadu sak derenya ntar menungso gitu ibarat teh dadu ni ku nga dah tempurung tempurung ku kolong jagat gini ya lama dunia ilmu ni kita dadu Nyuqwal. Dadu ni ku itu bang? Nge, upiuk. Ngemi dia ni kulu, si dikawin dadu. Nge, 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 dadu, ilmu Jawa, musna Musno. Nge. Ingwa, ilmu wong biya ni ku dikawin ngu arak angon, wot tongeng, yo wot dadu ni ke. Nge, dadu ni ku nang Jawa. Nge, nge. lane nek duwe kelahiran nggih to wetone wong lahir niku dikon banyaki hmm. bubur abang bubur menir bubur abang rong piring, bubur menir rong giring niku nek jawane nggih dijujukno kali tumpeng niku nek kada tumpeng Mengenai tumpeng lak menginjak para wali hmm. wono niku sunan kalijogo cek jogo dhewe rina lan wengi niku Ucuta dadu niki, jumlai, enten pitu. Nah, diumet dunia dadu niki, nang Jawa. Ngira. Lah, unine dadu nuki isi, nih. Pitu pentelu, selikur, toh. Nah, selikur niki manji nang, Ho, no, coro, ko. Nini, u. Toto sawalo, podo, monggo, Cuma Manggo ni ten daerah, Panggona ni gua pepunden desa, desa sampean kepunti de tunah, gitu. Sembu bak desa tunah, ya duk gitu leitan. sisi tuk gue sisi tuk duk gitu, ya, yeah. semanding, ya, yeah. gitu. Gitu, semanding tuh. kemanding nah, Semanding iki sing se mbuh Desa ana no kidul nge. Kali Mukulondo, nah niki. Iku sing Desa, ati Jawa iki manggone ana daerah. Cuma diarahno dijajah bangsa liya Arab. Uh, Arab niku menjajah Jawa berarti? Nggih. Darani sirik musyrik. Sirik musyrik. Ya. Nah, Padahal orang poro nabi, para wali, gawe ilmu, itu kan anak putu. apa kok di muslik, di sirik, no. Ngembot no, leh. Nge ngete ni ke kedadah, ni kurbani jagad, dumunung, lho. Poka iku ping lali, iling notek, gelendek, elelek, sekabe. Segera diri paham. Ati-ati sirotangnya udah merjati, cementel ing puluh ngadi, wicreng ini godeng, pentil warintang warongo biar padang sumerawang roh raino samen catet, samen rungokno, samen sumak sebagus ni ku ni urip, kan kusamu nuk no dalan-dalan ngit ah nginjak sampan berikini ki kang alumpati bodoh sirot suminggawa, bodoh sirot suminggira, kancamu ya kancaku lagumu laguku, suaramu suaraku, banyumu ya banyuku rupamu rupaku lur, biyen satu, saiki dulur lek ya menyatokaken tanah Pulo Jawa menyatokaken sampean semanding sampe Mojokerto mriki ndumbang budhe lak rupo to ba. nggih Mbah leres nah. budhe rupo jerane kelendang ku wis alum alum ku lemah ngelepati nggih ta eh kene iso ayo menyatu, nih, kucing Isine sing mbok bak desa. Iku kanggo ujar-ujaran. Kapan aku nandur nek apik gowo sesajen bancaan ha nah, niku. Niki tatanani ilmu daduh. Aduh. Niku wae angkang pasoweton niku, Mbah. Niku gunane damel nopo, Mbah? Ngecek slamet, nyelamet. Lahirane iku mangko. Hmm. Nek mboten diislameti ya gak duwe bumi pitu. Ngoten. Nggih. Darane bumi pitu niku niki. Hmm. Niki wujude bumi pitu. Kajen ngriki, Pak. Nah. Bener. Nah. Niki bumi pitu, nggih satu minggu Senin Selasa Rebo Kamis, nggih Niki manjing ana menungso niki. Niki hmm. conto niki. Nggih, Anak Syirah, Sabtu anak Gulu, gila. Minggu anak Dada, Senin anak puser Selasa anak Pahak, Rebu anak Dengkul, gila. Kemis anak Telapak Kaki, Niki, Neku, Zaman Presiden, Dipak Karno, Suwarto, Habibi, Bustur Megawati Susilo Bambang Widoyono Jokowi. Ya ini kalau saya mengatasi segala-gala tuntunan, tapi jenis ini memang membangun kirangan, duit apa, -apa ya tidak ada. Hmm. Gitu. Ini si Jokowi tidak buat ternyata Presiden Maleh berarti, Bapak? <laughs> oh, itu sebenarnya tidak ada, terserah. Nah ini, pasrah bawaan. Ini ini kularan ya, buat nanti bentrok ini negara. Selesi, jering ini, jering ini, jering ini, akhirnya bentrok. Ini lah anak Ilmu dadu. Ya, dadu. Udutnya dadu, mudah-mudahan jawa. Saat sa lembar, tapi penjelasannya. Nah, dan ini dadu ini pula. Ini, Liki... luar dadu, kan ada temburung, tahu. Mm -hmm. Temburung ini, jelur temburung anak bentung. Bentung itu tali jagat. Dekat simbol orang NU, tampar. ya you know? mm -hmm. seorang dadu telapak. isore telapak emas picis Mojobrono. Niki beber, beberan. Niki lho nek jelasé dadu Nggih ta? Da? Eh, paham ge? Rokokan mandi sik. Tapi arek YouTube nu paling rame terus tak mbakok. Nggih. Tapi anu, mbak? Napa tros e menungso niku gadas dulur gaib niku leres napa mboten Mbah? Nggih, nggih lho. Nek gaib menungso sing lair bareng sedina se iku mang, ora kok dim setan diprayangen ora. Gaib e dhewe sing lair bareng sedina iku mang, ngono lho. Niku saged jenengan sedulur. Lha nggih, mulane nek turu niku kudu diucapaken, oh dulurku sing ono idan, sing ono kidul, sing ono kulon, sing ono lor aku tak turu kumpul ono. Sak tingka polae Nggih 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 nggih. Nyu elbu dhe turu genten. Niat ingsun turu turuanku kedhong padhang bantalku kitab Al-Qur'an dan buku Simantoket. Lemekku benetep imanku Nabi Muhammad dinanjingono ala tresna malaikat. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Niki hmm. ngapura Gusti Allah Pangeran sing ngabuli. Hmm. Dicatet Nggih, sedulur saya men catet mbelali. Oh, berarti menoso gadah sedulur. Monggo dianu riyin. Nggih, Tapi jin setan pri payangan niku saestu enten tetepane. Nggih, enten. Enten. Gek. Oh. Di mbah mbah niku boten jaget netrapno. Nggih. Nek setan. Nek ana wong kencing manis Niku kena kritikel, diku jitu sing godha manungsa. Niku asal-usul teko kewan sing no alas, heeh, uh, tahun. taun. Niku dadi kencing manis, nggih nah, ya. Hadi tambone niku kemiri pitu. sego sak pucuk entong. Lah ampun unan-unen. Nek jange masak ngeneng kemiri pitu, jange mangan ngeneng sego sak pulukan. kan kutombo sing ini kuau hmm. kata wong kencing manus diketok isi kele asinnya mbotenusah diketok iya ya, ya ini kuwa dijipet mawan kali kemiri ini gua. kemiri kemiri ah, di goreng gitu caca pitu segoneh sak entong eh sak pucuk entong kemiri pitung butir iya segoneh sak pucuk entong kemiri si ngungkul ini iya iya segoneh sak pucuk entong terus? ini terus di, di goreng sampe gosong Dulek, mari dulek, dosa sarno. Mboten disukani sego pucuk enteng dulek manis lembut. Kados udede, sampean glintirno nduk ngeten iki terus. Nah oh. peng, pengen rusak menit 2 menit mbon medal. Sampeyan to gretel niku nek Urip. Urip tapi rupa rambut. Ya berubah jempurut. Berubah mas. Rupane rambut niku wow. ono sing kaya tembaga kuningan tatal kayu niku dadi mbah jo nek nambani tiang kencing mana sih? ngoten niku nggih kula duduk no mawon kula kayak oh. bukti ngoten tapi enten sing bukti akan nggih mbah waras mbah nggih kata sing waras kata waras sampai Nge -nge -nge. ngeblok delemuk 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 ditatas kok ditatas Ini oh. uci-uci barang niku mbon usah dibongkar. Pripun, Mbah? Di entuk no waras nah. Uci-uci ditutup notawan waras Uci-uci dibedeli. -uci nggih, nggih, terus, waras niku. Lah napa kok Jadi bisa praktikno. dokter, Pak. Dokter yo entek duike. Enggak waras diketok <laughs> pisan pindho bedelu budal. <laughs> budal. Terus e baca nate gadah pengalaman kok uh, awake saget ngelayang, nanti ku beri pun ku nak ditiru, ga ipe menisau ke dewe-dewe oh bentar-bentar ngga tapi saksiku ngga ngelayang ngga mbah jadengkan? ngga ngelayang, ngga menolong mbah beri mbah, triwasi mbah sumur ngga, nanti dijak bangsa ngga, nanti ku terus kula beton tapi saksiku ngga, nanti ngewesek mbak mbak di juku kan apan-apan sama ngga mbak mene-mene aru dewe Pas di nopo sor, rebuk liwon, mbah nulung diku wawu. Arak ngurus sumut, dikawawuk, barbongso ngateni. Kasih sukeng tapi ngak? Muntilar sedoyo saat ini. Dengan iku yisak fisike ngiku, melayang ngateni ku? Enggak, ikulah betul aja nge desa, ngiki dikandali wong sampai saat ini kicik lini. Hmm, ngateni ku nguten ditiru. Nguten. Soalik menungso benten-benten. Ktaes tiap musim niku nggih pertados saleh awake piyambak. Nah, nggih. Oh. Mpun galek sing aneh-aneh. Kabeh duwe dhewe-dhewe. Mergo elmune wong biyen iku nusupe nang pundi? Nang anak putih. Sing nek gak jan anak putih nang oyot godhong kayu, waduh, nek wis hmm. atus cimat ibunku iki. Oh ngoten, Bang nggih. Mm -mm. Heeh. E dicimat. Dicimat nggih. Wis ilmu-ilmunipun tiyang niku nek mboten nyusup ten ngene anak putu ngeten kayu watu. Hmm, kayu watu. Rumlane ana kuburan, pundi men sampun dianggep niku. Niku ninih moyange dhewe teko dirisihi, gak hidup ngresiki kuburan iki ngresiki syukur sakite keluarga sing nek Sarukolo apa. Nggih nggih yang Aneh pun aneh-aneh oke, okay. ke dos tiang nih ne, nekuni ngeluti ajaran Jawa terus di sesat di kafir-kafir itu beri pun ibu itu nabi soalnya itu tinggalan orang biaya nih tinggalan nabi yeah. contoh asu jadi foto-foto orang pula jembek ibu asu okay, okay, okay. yeah, itu asu itu gandangannya nabi hmm. zaman nabi Jaman yeah. wali medune nang wali to. Kirik, apa bedane aku mbek kirik? <laughs> Enggak padha sih. Asu nggih songo. Nggih, kirik nggih songo. A <laughs> 18 songo. Nggih, kirik 544 songo. <laughs> yeah. Padahal desa menungsa sing Jogja ya kirik metu. Nggih hmm. Tirik ini gak gelap numpak itu dulu rembuk ini. Bukan baru, kewan wadus, pitik, sapi, gelap. Aneh lagi. Pada nak wong wong, wong kat telok elok nol. Mit nak wong melayu. Terus napa malih niku Mbah ajaran jimat kalimasada yang dereng jenengan terangaken mau Mbah. Hmm. Ayo, <laughs> gua ngotot. Jimat kalimasada ki nduwe mudune nang gawe keamananane kalimat. Nggih. Asal usule teko Para wali, para nabi ngabek teko. Suruh. Ya. Suruh dipetik situk ya. Didulit mbengjet ditekuk, plek. Ya. E Mari suruh dituwelna gambir. Gida. ditekuk, Beda. Ditekok dadi telu dimplok. Nah, telu. Lah tuntunane wong ki telu iku dhewe. Nggih, ya. Dadi krukune wong iki isa nirukon. Ditambahi Jambe dicokot, jambi, yaa, itu. Hmm. Apat, ya? Lima, mbakku, yaa, ini, mbak, mbakku. Ya, aku ayo balik namanya mbakku mana siya, ini, ngelik mbak, oh. ini moyang, sopo sing mitna sing bubak deso, Ini kuwala deh gede. gunung jugruk segara asat. Berarti hutan saket deh, tinggal leluhur nih kong gilanya. Hutan saket. Enggak hutan wala deh. Enggak, kong ilmuiku yang gilai. Ngurak marik, sarasean. Gitu, dan sarasean ini contoh. Hmm. Di nopi itu Pasar Limo di Manggone, oh, nak tatal. Gitu. Tatal ini untuk bakcat, nak goro seberang. kayu jati ki gak ana. kayu jati nduk tanam Pulau Jawa mriki. Mreko manggone njaluk kayu jati. Cuma titik 7 tok. Ngateniki titik tok. Durung ana angkae. Yani. Belum mempelajari RN. Terus niki manjing ana menungsa, tatal ki, apa? Dinepitu manggone ng tatal. Tatal ki sing nggowo maling. Okay. Maling tanah puluh Jawa sing kundang siapa? wong Tuban. Wang <laughs> Tuban <laughs> ya bang? Beranda eh. loko joyo. Beranda loko joyo. Lain lagi, digawai. guru loretan. Nema. Nema. Ah. Apa kok digawe cagak tatal? Wekin ngelukuk nak. No. karepe asal asale tatal ini, tukuk iki teko iki teko tuntunan Man, yeah, ini yeah, yeah, dino mandiri jan dino lak nek lha la mbeks iki nek rajane jaman jenengno demak pintara lak bener aman to ada demak-demakno ae eh. mulane gak demak-demakno gak mari-mari iki lho iki wujute tatal ditali duk duk niku klang gini aren ya yeah. budakno cek nang maren nah niku dah gitu ya da terus niku nek wis na warung tuku es gula ana kolang-kaling eh, enak iya <laughs> you kolang-kalinge know, aren <laughs> nang ilingo cek nang maren adem hmm. siling Mbah berarti ajaran Jawa niku yang paling utama kelakuan leres. Nggih. Perilaku. Mm -mm, sabar. Sabar. Nggih. Terus kados niku wau Mbah. Kados fotoni tiang niku enten enten hubungannya kali sifat karakter perilaku tiang ini apa boten Mbah? Nggih nggih. Ngoten nggih. Nggih. Cuma Mbah ya gak wani akeh. -ake. Oh, ngoten. Sing penting banca ana cek selamat sak tingkah mulai. Setiap foton niku. Nggih. Mungkin nek boten enten gambar. Wetanek kemis kliwon, nggih ta? Iki. Kemes kliwon iki nek gak ana mergo dewi iki diijabahno ana gak ana. Nek gak semburi iki bancak ana, pokok sak ulan. Penu. Ki kliwon, Jumat 6 kliwon 8. Wong kon iki tuntunan ulan pendak dina. Ongko niki kelahirani menungso sak jagat, niki kejayaannya wong sak jagat, nisi ngawi lakuni niki wong nyales, nyales nopo man, niki sing dijuduk, dina iki sing dijuduk, dijumlah jumla wong pira iki, niki rebuk liwon, pira rebuk liwon, limu alas, para nono ngulon, paham wono, paham wono, wong nyales enak-enak Dewi, cuma enak-enak enak kak enak. garo jadi <tuh> eh, uju teh jumlah ini pitu siji musuh 6 5 musuh loro, papat musuh 10 mulanya anak siji ini urip kumat pisan karena urip belak-balik urip namang spinda nge, karena urip belak-balik Oh. Aki kudu sing bener nglakoni, ilinga durlu Bapak no panter rumaten. Hm. <tuh> yeah. Iki jumlae siji ambek 67. 5 ambek 27. Bapak nek 37, gitu. 7 pen 3 kinten. Asli. Jeneng kabeh kon nglakoni 3. Itu wong mati yo mlaku 3. Bantali telu lawa nengge telu, <tutup> tali nengge telu. <tutup> nah, enten apa bapak tembak, ini ku uh, ciri cirine presiden presideni Samantuni Jokowi ini ku jendengan gadah ciri cirine ini apa bapak tembak? Bapak tembak ini. Bapak tembak